waktu ini selak ngoyak ya sing pungkasan diaturake engko bar kuwi disambung lakon sik ya nak ya apa liwung nak ya liwung diaturake monggo Mbak Ayu Mbak Rido ya goleke sing lemu-lemu terakhir sing menjadi leader yaitu Pras Dewi ya iya ayo Pras ndak adem kowe minta jak gerak awake ya namanya sedakep wae engko adem ngerti-ngerti sesuk sore kerokan terus ra mangkat ayo piye iya ayo sing lemu-lemu iki ya selasah bengak-bengok andel ora ayo cinden bekas gali ya ngene iya monggo ya diaturake liwung ndak ngoyak wektune ya Mbak Prastiwi tengah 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 Mbak Prastiwi tengah sing dhuwur dhewe tengah iya sing dhuwur dhewe kok ya mangga dadi liwung atiku mangga ya didadekke mak ya engko ndak celak wektune ngoyakno ya mangga ya lanjut yuk ndo cekakakan iki napa? Ora iso elek joget. Heh? Ora iso. Aku iki kowe iki rasane joget. Kon mengkretne terus taleni terus glundungke ngono. Yo, mangga. Ana. Oh!
lanjut ya. Sabda Bali neng gane. Nih. Apa? Duit. Cita ora. Nya. Wis, karo ali nek perkara duit. Wong telu. Kula pundi, Pak? Aku iki dadi siji. Oke. Ya aja bejane dhewe-dhewe. Loh. Aku iki jeneng. Hei, kowe iki karo kang kanca ya sing apik kok njur bejane dhewe-dhewe. Eh, wis cilik ora ngerti duit. Wis cilik apa? Aku cilik banget malah drembo. Aku cilik nak tuwa. Salah ya ora. Wong muni malah muni, aku cilik nek tuwa. Ah tuwa kok ora ditebaske. Iya. Men pangan codot. Wis. Ayo nak teruske dhisik critane, Nger. Iya ya mak tak dherekke. Tan samar mamoring sukma. Sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambu kaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati oh tan kausa manjemun gubet sanggar sarup ana gandhok sampai mapan repat kepanasan iki ora petrok kantong bolong semawono ku ora bagong. Wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Plempertangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petra, mengko dianggep Prabu Kula Niwang Jagat Giri Nata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanti aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prabu anu Pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Neng kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Plempertangga Jiwa Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru aku unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh omeh disotke dewa. Ha terus iki titen ana mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe, Le. Heeh.
dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo Ronanggono makawi ogelari rawang wang Om bener kandamu iku mah kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungso dewa ya sok ngapusi ha iya ngati-ati lho Tru rasa kuwatir ku aku wis disebul bun-bunan kuping telu karo bapak jari bapak aku digdaya tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah ngati-ati heeh malah kowe wae sing ndelik ngopo kurang disebul to nadyan ora disebul dening bapak tak cobane aku nek mungsuh dewa Tru menang apa kalah kira-kira ketoke kalah apa aku ora disebul kok rawana masalah men kalah ya men ya wis diantepi ya diantepi bakti kula kunjuk pukulun sang Bang Bathara Indra ya pitung tak tumpu pangestu kutampan ana nggih sangat anggen kalau dadosaken jimat pulundra brama bakti kula kunjuk ya pitung tak tumpu pangestu kutampan ana kula pundi sing mburi sapa Tru Bathara Brama wah iki sing seneng sok ning radio lho sapa Brama Kumbara udu Udu Bromo kaya wis kuna banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Bromo Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulan Bathara Indra bekti kula kanca. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula nggro. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Ya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brama bekti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun nggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Saya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brama kae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa, rasa. Aku wis sebul mbun-mbun aku ping telu. Rasa kuwatir kok. Kuwi gatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Nata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipone Rumala ora bakal diwenehake marang kowe, mergo kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten? Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Mongko nika titisin Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon, kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Eh, Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wang Sulan, Dro. Apa sing demange Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Eh, blegegeku gegu kesatulita. Lit lit lit. Mel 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 mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa munggah ning Sulendra Bawana munggah ning swarga Dahana ngubal-ubal entut mudhar ngontute bapak iki wih aku wingi dintute patang sasi opname ya Tru ayo sembrono ora wose gelem bali apa ora nek kula pulun wangsul pinawamu
yen mboten kulon wangsul mapan otak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, eh. Cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa ndo ngados kok awake. Kawah condol di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condol di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Waduh. Lah ya mulai. Lho kok iso mulai pitah? Wis wajo tak waneni kok mulai. Ora sawedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong rasalah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lho mbah kok ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula temboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petro. Isih gedhe paling marmulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin, kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen mboyong Sekar Prembertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak le ajeng bangun karang kadempel kok pukulun. Disebul ndase. Hooh, Kang. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya mungkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Aduh gedhe wasana aku mati. Apa iya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ah kowe. Terus. Kowe wae sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Oh, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwangi karo kakangmu, iya. Arep ngiwangi karo kakangmu. Ayo, wani yo karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sak awakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan nang aku wajah. Ayo, wani opo piye? Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten. Wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kani kaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa nangis sih? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Melayu matamu eh. Buri ini lo jurang ini lo rebat kepanasan ini duar gunung duar banget ini jurang arep melayu nanti ini gue yang nangis ini pangapunten ku kulon kulon yang nyonakan pangapunten Petro Bali ora Bali pripun
mboten wonten dalane. Bali liwat papan tuwa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar, aja ngarepake Sekar jambu dipun nirmo lan perlem pertanggo jiwa. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae mongko bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen tenan. Bagong Petruk anak kongkon rang rampunge. Wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kaya ngono. Cemarak canggeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti kelara-larang. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dure unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu e. Ditinggal ya maneh-maneh degomu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngono mati ajak-ajak. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene margane pati yen manyeres manut perkara ngko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene margane patimu kowe ponakawan Petruk. Sopo Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang imah giri kae to. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le. Hah? Buta? Heeh. Lho sapa ya, Truk? Monggo Pukulan Bathara Kala. Engko nek Pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus iki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok yo Petruk. Kancamu, Petruk. Getarane. Aku iki kenal karo kowe, Petruk. Sapa, Truk? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbah aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Ha kok ana tepung ro kowe? Kowe iki cenengane ngapusi ngono. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten. Panjenengan kenal kalih kula lho. Lah dal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Oh kan sammu buta-buta kaya ngono. Medeni trok ora. Kilo ana buta teko, Truk.
nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu, mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik, menengo sik. Apa-apa tok saut, apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu ni aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Masa Widodari bentuke kaya ngene. Aku di dawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sopo? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum dan Jum. Ora serial TV ora. Coba itu. Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Salantara. Iya. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Kok iso dadi Petro? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa, Petro? Kowe tak critani ya, Gong, aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wah, mulo pedote nggo endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek ora asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Wela ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangisi ati kula. Petruk. Nun. Kowe aja wedi. Yojo kowe leren kon mun jaluk Sekar belum pertongo jiwa jambu dipo nirmala lan gojo rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayuga yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Sio-sio arep Petro. Ayo kene-kene. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne.
Iya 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 iya. Wah, dewa ya jatuh sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji ya mau dipati nganglang jagat. Ayo ayo ayo, slep dul modar. Nek ra prayitna, Bagong ini ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki meng ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngamdurna iki dibajake omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara iki pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe kendhak sikala dhateng anak kula kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun yama dipati ya kowe ngorak arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mongso bisa nglawan tinjo akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun bandar Warga Bali. Iki piye to? Kok iso? Tak jupuk nyawane, lak pejet kalau mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, Sok. Apa ngelekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mah dipati iki. Piye iki? Nyawane nang ndi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau mengeda-eda iki. Aku ya ora iso njabut nyawa engko gak mengeda-eda. Ayo wong tok tak jambak terus tak pejet kalau menjinge kan. Engkel modar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak terus. Heeh. Aduh. Bagong ngetan tangan enak-enak ke agenah mules mbok yakin aja kok diplintir ku ki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak wah lancar waduh Bagong wong edan wah lancar kena setote larane raja kok dipelintir padake gawe ntondo woi adalah wah kayanganmu rahmane kelakon
Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyang sasara maruta pawana pana margana Ngung Samirana lan warayang wisikan magulingan limo kencang waru doyong mak pak pong buk bolong kali cede sama sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh pungulun lah kok tadi kowe mbelani karo Petro akeh sangyaning para Jawata widodara widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi nglawan pengamuk ing Salantara iya manah kula namung boten mentolo kulon mireng dateng penangisipun anak kulo pun Petruk hanginipun dipun sikoro dining poro diwo wekasan kulo ketah mandap lan bilani dateng anak kulo yah bener sing jeneng arep netangi kamur kaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane angka loro rusuhana bojone angka telu rusuhana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petro ki atmaja kita. Petro ki anak kita. Inggih. Petro kuwi anakmu. Mula ora jenemu kaya ento kita mbailani karo Petro kantong baleng. Ya mong. Ngene ya. Gandarwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, Bulun. Sartane Petro kantong baleng apa dene Bagong? Kita balia marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgirinata wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karang Kedempel. Oh, iya, ngestaken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati marang tingkah lakune. Kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgirinata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulan kondor makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pulun. Ya ya wis karya slamet ya Petro. Bali ana Mas Sapada. Nggih ngestakaken dawuh. Tangi nek ora gawe geger ngapa ta? Ngapa iki, Gong? Jarike tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Walah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujakane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu deneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Eh, kurang ajar ta iki? Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedot dalan ki terus angel lek ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae, aku tarine ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo makan. Ayo, ayo, ayo tangane arep aku. Wis to kondara rampung-rampung. Wis, ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya siang nyoma winges winges tutok mangolir gua selo mangling tutok mangolir gua selo mangling
Bagong, Petro. Dalam, Pak. Bagong. Dalam, Pak. Wis, bapakku. Ora mung aku kok. Ya ora apa-apa, Petro. Wis, kowe bali yo kondo karo Semar. Apa sing dikendhikake dening Wang Pikul Narada? Aku tak bali marang kewajibanku mung dak didukani Wang Pikul Jatimurti. Jeng napa malih Pak ketemu kali kula, kula niku kangen kali bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petro. Malah diomongke lho. Beliau dino mesti ketemu mbuh pirang abad, pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe, Petro. Thank you.
sinong mati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambrenggang bawita dedenceng dencengan Nyuwang Agung mugi ngayom ana marang praja Ngamarta sak isinipun Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing praja Ngamarta rayi paduka ngaturaken pasegan ana rami Koko Prabu Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngoroko Indrawati atur Udi astawani pun ngoroko kewolo melaturi nampi kulo pun dinggo jimat daya nono ingka santusan Koko Prabu Krasna hakangku aku ngatur lagi bahasa aku katuro perkudoro tak tompo orang lihat pengisian pun ngakang tampan ono seno yo tak gegem tadi lagi jimat Koko Prabu katuran binarak ingkang langkung sekeco yo yo Arjuna kaya surah kurang pina prataning pun kakang uning brojo ngamarto Dimas kadangin pun kakang Yayi Madukara Koko Prabu sembah bakti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bakti kula kunjuk. Yayi kembar tak tompo. Orang liwat pangestune pun kakang kebat tampan ana. Iki kula pun dinggo jimat. Niki kula pun dinggo jimat arep Koko Prabu. Yayi. Sumeng panggenipun ing ngroko ngabiyantu ngesuk paduka Yayi Prabu jumbo. Kelana wala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke. Paduka Yayi Prabu kemarang amiji sowanipun ing ngroko Indrawati. Wonten menapa Yayi? Mugi hamba bareng ningking sejati tumrap ingkang ngroko Indraraka. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu, wonten timbalan. Wale-wale menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten praja Ngamarta. Sayekti namung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata. Babagan menapa? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih ana kawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa umbyake ngkathah aturipun para kawula sami leraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedhi miwiti ambangun desa utaminipun karang kadempel Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa bebasanipun Pandhawa sak mangke saged mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahu Dendha wonten ing Praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentaing Kyai Semar Badranaya menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun mutatuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke duh nyono cerak nyono kanthi ingkang sami mestani Pandhawa sak mangke mboten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu Yayi pangandika paduka mengkaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu Lina dan Semar menika namung derajate ngajeprik Semar menika namung panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa mila menawi wonten krenteking penggali paduka Yayi Prabu nedhi ambe bantu dhateng Kyai Semar Badranaya kula sanget sarujuk miwah rumajung dhateng kersa paduka Yayi Prabu Darmakusuma Kresna kakangku Werkudara piye ngendikane mbarep mau pancen wis arembuk karo adi muncul dipati lan aku wis maturake akeh lawan barep kakangku. Ya senadyan dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa nangga dadi satyaning praja Ngamarta. Nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang pelabuhaning Semar. Aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya. Bebasan ibarate sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Monggo Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar. Mula rawuh Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal diganti dening barep kakangku. Tedhak marang karang kadempel. Nanjihke marang kahanane Semar. Yen pancen Semar butuhake probiya yen perlu aja metu saka Semar.
nanging para Kudara Janaka kembar saguh nambak kekurangane Semar ora bakal bangun desa mau Kresna kakangku. Kresna sinayang manggul mintonaken mintonaken Dewi Kramani ro kang memiceran ning asta ing Kyai menapa aturipun para Kudara menika kala wau jumbuh kan penggali paduka ampan mboten klentuwa kok Prabu inggih aturipun para Kudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi ngamarta menawi tetulung mekaten benjang atosi menapa sak menika atosi menapa monggo dinten samangke dipun gelak lampahipun prapteng karang kadempel. Monggo Koko Prabu kula kantun nderek Kudara Raja Keri. Yo, aku nderek Kresna kakangku. Semono Janaka luwe-luwe, siadi aja nganti keri. Sebab Semar lan anak-anak iku ora tate pisah lawan Arjuna. Koko Prabu, menapa dados dawuh Paduka Baduk lestaken. Nek kula sedaya ayo tutna tindak ing kadangmu ing Amarta, prapta ning Karang Kadempel. Semawi Koko Prabu kula dereaken. Monggo Koko Prabu kula dereaken. Monggo Koko Prabu serangan kangging rayi ing Amarta. Kudara. Nggih. Yen ora nitih kreta utawa titian liyane Yai Darmaji gendongan semua yang enggak prapto karena kadempel. Kresna kakangku pun kakang kak liwat dirgantoro sinambini tipir sumarang kanan ini gurung amarto. Yo ayo barep kakangku Perkudara adiku cabangku sayu Yai prapto karena kadempel dimas. Sinayang manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitiran ing asta ning asta ung ndatosaken kagat raos ing manahipun ingkang wayah pukulun teka menika Iwang Pikulun Jatimurti ingkang nganglang jagat nyaya Kresna ulun ingkang nganglang bawana. Kulung kan terangkan sembah mahabat di kulung kunjuk pukulun nyoyolun tombak karyo bombong tias ulun nurah liat pangis tulung tanpa nono kulung dikun jimat paribe daya nono yang kasan pesan mengkusur aus kades pun di jagat mboten gonjang ganjing kau pada kau pukulun nganglang bawono sepisan netepi marang kewajibaning nalindraning poro jawa toh yang kudutan sahni diperiksa marang mubah musi yang jagat pun ini dini ongko loro gonulun ning dalasuro loyo sayakti bakal tumujun ning karangka dempel lulun
tumuju wonten ing Kerangka Dempel. Iya, pancen mengkono. Kepasang Yogya katuju ing Nginupulun. Lampahipun ing wayah menika ugi badhe tumuju dhateng Kerangka Dempel. Mbuktekaken dhateng Umbiyai Nyakatan ing sami nyebataken bilih Kyai Semar badhe mbangun desa Kresna. Kula ngen maring dawuh. Kita prapa Kerangka Dempel wigatine, niat kula namung ngambe bantu dhateng boten repotipun Kyai Semar. Apa ingin bakal kita lakoni mawa apa tumrap kita wis bener. Liripun ngados pundi kula paring dawuh mangkaten. Kresna. Pandhawa kuwi tanpa nata Ndarawati ora bakal bisa mukti kaya wektu dina iki. Semono uga Pandhawa tanpa Semar uga ora bakal kaya ngene kahananing para Pandhawa. Mula sejatine Pandhawa kuwi darepi kekuatan loro, siji nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Mula Pandhawa tansah kalising rubeda, kalising sambikala lan ora kena dikrenah dening sapa wae. Jalaran Pandhawa tansah sumanding kelawan Sang Hyang Suman lan Kakang Bathara Ismaya. Nanging wektu dina iki, saka pitunganing panjenengan ulun, lha kok saya malang kadhak tingkah polahe Kakang Ismaya ngasorake marang Sang Hyang Bathara Wisnu ketitik. Bola-bali Kyai Semar ya Kakang Ismaya duwe niat sarta duwe gegayuhan ingkang semune saka pitungan ulun bakal ngembari marang panguwasaning Bathara Guru. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Sababus akeh ingkang padha dingerke blate dening Semar. Mboya nyembah marang ulun nanging kabeh padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Kanthi kaya mengkono, nggone Semar bakal mbangun desa kuwi tumrap ulun saya manjilo kekarepaning Kyai Semar. Nggone kepengin ngembari marang panguwasa ulun dene tumrap kita Kresna. Lamun kita kendelan wae ora budidaya supaya gagar Semar nggone mbangun desa. Sayekti kanthi cara mengkono Semar uga bakal ngasorake perbawaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang nyalira marang kita Kresna. Lamun saya suwe saya sewi saya menjilo kekuataning Ismaya. Tan wurunga Pandhawa saya sumuyut marang Ismaya, ing kono Wisnu bakal ditinggal dening para Pandhawa. Yen Wisnu ditinggal dening para Pandhawa banjur apa kewajibaning Wisnu? Tan ana liya kejaba mung maranata jagat mongko kita maranata jagat andum katetreman ingkang minangka dadi cucuk ing jemparing sarta lakune ya para Pandhawa. Yen Kresna kelangan para Pandhawa bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane apa-apa nata Ndarawati. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Kara. Lah menawi ngeten lajeng tinar buka manah kula. Jebule ngemesinipun kula menika mboten nambah bantu dhateng Kyai Semar ingkang saya dangu badhe ngasoraken perbawanipun nata Ndarawati. Lah yen wis kita eling, ulun melu seneng. Lajeng salajengipun kados pundi pukulun? Ulun ora bakal sak jarwa lawan jeneng kita. Ayo, ndak kanthi ewang-ewang ngono. Eyangmu ing Suralaya njogarake Semar nggone bakal mbangun desa. Ulun bakal pinanggih lawan Semar dene jeneng kita carane kepiye? Ulun percaya kita nalindra ingkang pinter mestine bisa ngulir budi ngasah kadewasan kita pribadi Kresna. Ringah jonggo ringe tutuk mengalir kuwa selo manglen ong ong lir sartula wikri kita ong latar kaya dijajal karo Wang Pikulun Bathara Guru. Caramu piye Kresna mbok menawa kowe bisa ngulir budi ngasah kadewasan. Ulun ora bakal nuntun kalawan karep kita ya. Hak pitung-pitung bener apa ngendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Lha kok dadi tekan semono niate Semar Badranaya. Nggone tansah kepengin golek rai ana ngareping para Pandhawa. Oh la dalah. Aku ingkang bakal gawe rusak ana ing Karangka Dempel aja kelakon kasembadan pendang kamu wis Semar. Oh,
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko balik Ong Ong legegegugeg Sadulito mel mel mono kawan anak-anakku nolo garek Pitruk Bagong wis komplit. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Nama. Petruk piye kabare? Jumeng krungen kaya ngenteni sileming palawa gabus kumambang ing watu item. Bareng kowe sowan, aku weruh marang blegeri anakku Petruk. Ah. Nalika semanten wingi kula Bathara Guru dawuh kaliyan kula, kinen ngentosi wonten anurepat kepanasan, mboten kanthi kanyono-nyono rawing para dewa. Arep mrawoso kali kula kali Bagong. Nganti kula diwangi karo tiang sepuh kula. Eh, sapa? Rencange Bapak Riyen Begawan Solontoro, Gandarwa Raja Bali. Ayo, pancen wong tuamu kuwi wis diunggahke derajate minangka ganeping para Jawata. Nggih. Ya, bareng ngoten para dewa kawon, terus Iwang Pikulun Narada dawuh kaliyan kula, Petruk, aja nganti kowe sak pejagung karo Iwang Pikulun Bathara Guru awit. Iki ana niat sing ora prayoga saka Iwang Pikulun Jatimurti. Mula kowe mulya. Mulya. Mergo nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel, mongko Iwang Pikulun Jagat Girinata bakal rawuh ana ing Karang Kadempel. Mergo saka penemune Iwang Pikulun Jatimurti, apa sing ditindakake bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguwasani sarta ngembari marang panguwasaning para dewa. Ngaten Pak dawuhipun Iwang Pikulun Rada. Semare Kaden Prayetna. Samuriris eko balik Ong Titiyani gantoyani Trisonya purnomo sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti Ing Dereng paripun atri pun lapi truk kantong bolong Nalika semanten kunjuk kersaning kira Semar Badrana yang dadak sakoleh mangking intimnya pesangking diri gantoro Nunggirawipun Sang Iwang Pikulun Jatimurti wonten ing Karang Kadempel kagiat kadrewekasan Lurah Nayantaka wau. Semare Kaden Prayitna Semuriris Eko balik Ong Ong Oh,
pandhita kang nyarawangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone manik moyo iki inggih kakang Ismaya kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk bani matur kelawan aku yen to Iwang Pikulun Bathara Guru ya isi manik moyo bakali rawuh kene ing Karang Kadempel wadha slamet manik moyo pinayunganing kawidadan sowan kula kakang Ismaya kula ngaturaken sembah kula kunjuk iya tak tampa tak tampa eneng apa ha? Apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu apa kowe ngaturake apa sing wis ndaturake lumantar Petruk kantong bolong kakang Ismaya sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika kakang nanting bab apa menawi kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata tuwin kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten kayiwangan dipun orak-arik dening Petruk menapa dene Bagong ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan langkung-langkung kakang Ismaya menika prisa bilih sekar plemperta anggo jiwulan sekar jambu dipun nirmala menika upamiya dawah sak mangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata teka kakang Ismaya anggenipun sampun alampah dados titah sewantah badhe nyuwun sekal sekar pertangga jiwulan dipun nirmala menika mengko suraos kados pundi sami kemawon kakang Ismaya menika ngasoraken derajating kadewatan sami kemawon kakang Ismaya menika badhe ngasoraken dhateng kalendranipun ingkang rayipun manik moyo kanthi cara mekaten kula boten narimaaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking kayiwangan menika boten sagedipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep kakang Ismaya tekan semono nggonmu mikir upama aku kuwi gelem dadi dewa upama aku gelem dadi jawata ning kayangan mestine ora kowe sing dadi ratu ning kayangan mengeneng loro antaraning aku apa kakang Tejo Mantri ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa pendak-pendak ngluputke aku niatku rak mung kepengin bangun desa desa iki ado parane saka kayiwangan aku malah tok senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon aku kuwi rumangsani ming titah wondene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titi sing Ismaya monggo aku arep mongso dadi titi sing dewa lehku dadi menungso ya tak lakoni kanthi ikhlas aku ming kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki isih eling karo kakange apa ora ing ngatasé aku ki ming ngilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka plempertangga jiwa lan kembang saka jambu dipa nirmala mongko kembang kuwi ora saben-saben ming pisan gone tukul ning bola bali merga perang pertangga jiwulan jambu dipunirmala kuwi pangananing para dewa saben kembang tukul dadi uwah kuwi dadi dharaning para Jawata lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora malah mbok arani sing werna-werna dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa mbok anggap aku pengin dadi ratu ning kayangan wah ora guru ora manik moyo nadyan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem nadyan uripku ming sarwa sekeng aku wis kepenak nah nyatanipun Kyai Semar utawi kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten apa aku kleru apa aku luput yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan srana aku njaluk sekar plemertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala apa aku kleru apa kuwi ngurangi kayamu apa kuwi ngurangi derajatmu apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing kayiwangan lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi jandane ora kok perkara aku njaluk sekar pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala sing marai wibawamu asor ning merga gedhoanmu merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi kowe wong cethil kowe dewa sing ora iso andung karo kulawargamu kowe Bathara Guru ora sah dadak kokian gunem tanpa guna niatmu piye kakang Ismaya aku mung kari manut apa pancen kudu taker marus mulang tatu wah lah kok kaya ngono ucapmu kowe karo aku ki sedulur lho kowe ki adikku ya nadyan derajate beda apa ora saru dileng atase ming perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama ora peduli
kena tau pamake lamunisma ya isih urip ana ing jagat ora bakal langgeng manikmu ya nggone dadi nalindra sarta ora bakal tentrem nggonku dadi diwaning para dewa mangreh para titah ana ing jana luka mula wektu dina iki ora gelem ngake kersaning Kakang Ismaya rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh setan alas kowe aduh Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Truk. Wah, lah kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endro. Sandale nang ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Monggo tekleke. Wah, lah kowe. Kekiye apike to lagi yak-yak ya. Antil sisan kowe lah. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa? Didelok sisan, Truk. Bathara Guru karo Semar kene. Dedaya dedaya sapa? Nek dedaya Semar kowe karo aku gleleng to. Ha wis karepmu, Gong. Ayo. Nama sidam sekaring bawana langgeng mula ta mula kayiwangan hawa panas ingkang kagila-gila jebul manik waya nerak pacak nerajang perbatak Ismaya ora bisa meper mubal babaling kanmurkan putulun putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita putulun Manik Maya. Nggih, wonten dawuh pukulun. Ismaya. Kula. Ingkang mestine sira kuwi tinemu werda. Nggih. Kita tinemu tuwa, kudune bisa meper mubal babaling kanepsun. Manik Maya. Kita ingkang tinemu taruna, aja gampang kebrungut marang panyakra bawa ingkang boya bener. Ismaya kuwi wis nrimo tansah nampa marang apa ingkang dadi. Kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi mung kepengin wujuding sekar pelemerta anggo jiwa lan sekar jambu diponirmala. Teka kita malah ndak wong kelawan Ismaya ingkang ora-ora. Sinenggu si Ismaya bakal ngembali marang panguwasaning para dewa. Manikmaya. Lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita. Sayekti ingkang dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar upawa Tejo Mantri nanging gandheng kita ingkang satemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal rupa wekasane Semaya lan Tejo Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mangkene iki merga saka pradul kita kelawan wong atuwa kita apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita manik moyo Truk. Ana cah cilik gleleng, Truk. Lah kok gleleng? Misah Semar karo Bathara Guru ki, Semar ya ndodok mlumpruk, Bathara Guru ya sedheku. Sapa to? Wah, Bagong ki ngawur. Sapa e? Sang Hyang Wenang. Las pira? Las pira jenggone kuwi. Ha iki dewa. Mosok? Heeh. Kaya ki dewa. Ah, kaya ki. Iki wis ngono. Kok ngono iki, Dewa? Heeh. Waduh ya. Ora ndono nek kae nyemelangi tenan, Dong. Awan ndodok nang kene. Oh iya. Rasah nyuwara. Ra. Wah nyuwara titen ana kowe mah disotke. Bagong pancen setan ora. Dengkulmu kowe. Nggih pukulun sedaya kalepatan kula tiagung pangaksami. Paringna sekar pelemperta anggo jiwa lan sekar jambu diponirmala. Aturna marang kadang kita Ismaya. Nggih pukulun.
kita bali marang Kayiwangan. Lamun kita ngiri godho karo paning Semar, aja takon dosa ulun kang bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Nggih, pulen istaken jauh. Kakang Ismaya monggo kulaturi nampi sekar menika. Guru aku ndaluk ngapura. Nek ana luputku ya guru kula ingkang nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula ngaturaken sekar kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, sing ati-ati. Ismaya, kula wonten dawuh. Nyata nadyan wujud derajating panakawan nanging kita lantip panggraitane. Teko kita bisa weruh lan kahanan ingkang saknyatane. Nggih. Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Iki krana uncating dewaning buga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang mapan lan cumandhak ning Kayiwangan dina samengko wis kondur marang Praja ing Amarta. Mugi-mugi saged to mandhi ngendikanipun Hyang Pikulun asih prana. Koten Marayana Semuriris. Semuriris eko balik titi yone Kakang Semar. Aku ingkang sowan. Matur nuwun, Den. Ndara Punta, Ndara Werkudara. Yo, Semar. Iya, Kakang Semar. Enten apa? Kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal bangun desa. Nggih. Apa pancen bener mengkono? Nggih, leres. Malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat seranane apa Kyai Semar? Wujudipun Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Dipa Nirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Hyang Pikulun Bathari Sri dewaning buga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa mboten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuring kang tanpa pepindhan Kyai Semar. Ya, ya, ya. Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewala patan diagung pangan sami. Ora dadi ngopo. Amit ngaturaken tebah siti sekul. Binun teling kron klopo. Apun tambo bilih wonten lepat kula inggih kurung jatuh sanipun Bapak Semar. Iya, gak wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karang kadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Mbak. Nang ngopo, Petruk? Wonten buta. Ngamuk punggung sura tamtaha nirbaya nirwikara. Goleki sampeyan jarene ndi Semar gagrake sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung. Ladala soboy Raden Janaka piranganing Pandhawa kowe sapa degya kala jajal werka jajal werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu. Ayo Hey!
kaya udu buta to. Awang kudune tandung tang tang nundun tandung tang tandung tang tang nundun tang tandung tok tang tak jleng dadar nok guntok kok ngene kok tang tang nundun tang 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 nundun tang kok ora rampung-rampung kaya ora ngerti budaya kaya ora ngerti jem-jeman oh randake Semar ora. Geger, Pak. Ndara werku dolan dolan kok kalah. Pak. Ndara Janaka lho ndara werku dolan kalah. Ah, terus. Iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk gulung-gulung kaya ngono sawah Tegal rusak kabeh. Wah. Ham. Oh, demet iki. Turu to. Bagong gugah bapakne digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petruk butane ndi ha iya lho tak deloke semare koten prayitna semuliris semuliris eko bali titiyoni gandayane buta kae ora galak ndak werku dadi cocok derjane kok dicocok ora galak iki. Kaya mungsuhe siluan pun Dewa. Terus siluan pun Dewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko ra buta kae kalah. Apa iya, Pak? Domong yo. Dawi Bapak, iya Petruk piye? Ken perang. Sopo sampean? Aku ra iso perang Petruk. Sampean mboten perang ming cukup lenggah terus buta niku ngamuk disembah. Aku nggih, pun nggih wis lak adem banget iki. Angine mak bus wonten wah teng balung mak cekot-cekot-cekot. Wis cekot-cekot pun nggih wis. Ayo ndak salah jenenge adem. Wong edan ora tak maju nggih. Prabu Puntadewa, kowe sapa? Aku Jajal Werka. Jajal Werka. Iya. Ayo ndi Semar Abadrana ya. Tak cekel bakal tak nggo ganjel isi ning wadukku. Jajal Werka yen to pancen arep mateni kelawan Semar. Jernyatane Semar kuwi Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar, yen to Pandhawa kelangan Kakang Semar. Pepes bayu kang tapis ora bakal duwe kekuatan. Mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung punta dewa sakadang ingkang mbok sirnakake. Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Mapan lak gagrak dadi isin-isin ning wadukku. Namung sadurunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajal Werka. Iya ming sampeyan ingkang bisa nyuwargake kawan pati ning punta dewa Sinuwun. Waduh mati aku. Apa Prabu inggih Yayi? Kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa? Kana nami panjenenganipun Iwang Jatimurti. Menapa dados gegayuhanipun Semar menika kedah nampi cobi? Nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados pacobaning Kyai Semar. Lah kok jebul malah para pandhu ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ingkang raka ing Ndarawati. Setemah kula wangsul kok wujud kaya wingi uni. Inggih Kakang Prabu. Apa niatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning batos? Mboten gadahi niat menapa-menapa kejawi amung ngambangun desa Karang Kadempel. Yayi, wonten dawuh. Menawi mekaten pirang ana kula manunggal wonten ing Karang Kadempel, monggo Kaka Prabu kula dherekake. Thank you.
dene ndara-ndara kula sampun sami ngesteni anggen kula miwiti bangun desa Karangkadempel. Iya ya Kyai Semar. Krana kuncaraning desa Karangkadempel bakalan nyembuh wibawane Ratu Ngamarta. Semono go aku Kyai. Sing gedhe pangapuramu yen tak mau mung dinawan dening Wang Pikulun Jatimurti nggih. Kula wis ngertos. Sekar Pelempertangga Jiwaran Sekar Jambu Dipa Nirmala. Jebul dados papan pandelikanipun Sang Hyang Wikulun Bathari Sri yang dipun oncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondur wonten negari Ngamarta, Karangkadempel ing kinarya marga tindaking Bathari Sri, wekasane mangsawang dhewe Ndara Reja Mulya napa sing ditancepake iso thukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna. Nek wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten. Kinarya Sesanti Sura Sudira Jayane Kang Rat. Suh brasta kaliyan kula Darmastuti rayu samya makarya, rayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika, Ndara.
ratune ratu utama. Pati patelinuwe pranayaka tyasrarjo Pace Pace Neta Tane wong sak negara Nyuwang Agung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke bapa penemban sarawujeng andika bapa penembaning saka lima ingkang putra pun punta dewa ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhapada paduka bapa penemban Durna sesemban kula bapa penembaning saka lima Suwala sila bertobo, suwala gimbel, sumoranti, hawala, hawala. Kula nuwun inggih, Ger. Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa. Dhateng ing bapa ing saka lima karya bombong raos sing manahipun ing bapa ing saka lima saha. Sawanipun ing bapa tansah mangga widodane sekala. Mboten manggal setunggal menapa namung keparenga ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa. Konjuk ngerso paduka anak Prabu Punta ing Ngamarta Ger, anak Prabu Darma Kusuma. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra bapa Premban. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning Datulya Negari Ngamarta dinten sak mangke menika bapa Premban Durna. Oh inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing saka lima wonten Negari Ngamarta dinten sak mangke menika Ger, kawula nonton. Kawula nonton Ger. Wah.
Ngono bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Durna guruku sarawuhmu ana ing negara Ngamarta. Durna bapakku. Orku dara iki. Iya. Kaya ya ngger anak aneng ngane ndi ta bocah mursik iso mikul dhuwur mendem jare karo wong tuwa ora kandhek ning pangucap nang kababar dadi pakarti. Werku dara kowe mbagekke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat. Pengestunku tampan ana ya werku dara. Yo tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno nggon mulungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning datul ya negara Ngamarta Durna bapakku. Oh iya iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki, Bratasena. Bapa Penemban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya, anakku nek kula sedewa tak tampa. Gawe gedhene ngatine wong tuwa ora liwat pengestune wong tuwa Sukaliwa tampanana ya pinten tangsen. Lho niki kula pun dinggo jimat paripe. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi warnga pinarak ing langkung sekeca bapa Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Prataku ning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki nggel. Nek kula sedewa. Saestu adamel kagiat sotaning manahipun ingkang putra ing Ngamarta bapa Penemban. Sarawu paduka bapa ing Sukalima. Mongko sengkan-sengkan datanpa pepoyang. Menawi alit utusan santri Sukalima atur nawala agengipun. Paduka bapa Penemban utusan santri paring nguninga bilih rikelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta bapa Penemban ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken Hermawar kinaryo amiji yampian paduka bapa ing Sukalima kacina tandha bektinipun ingkang putra Darma Kusuma sak kadang kadean dhateng Penemban Durna ing Sukalima bapa Penemban. Matur nuwun, Nger, matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna, tuwin dharma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing bapa ing Sukalima. Namung semanten tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukalima. Menapa paduka mboten kemutan bilih stunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak? Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak, mila pangraosipun ing bapa ing Sukalima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tan prabeda kula menika wangsul wonten pertapan Sukalima. Pangraos kula Ngamarta menika tan prabeda kalian Sukalima, Sukalima tan prabeda kados dene negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa Penemban dene mekaten wiyosing pangandika maduka bapa ing Sukalima. Angkarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih, inggih. Ingkang salajengipun kepareng ambabarana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Penemban menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma bapa Penemban. Oh matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Akarya cumeblong raos ing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak prabu ing mekaten menika kala wau. Lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sowanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidhatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun. Nadan para Pandhawa sakmangke sampun mukti ngawi bawa Nyakrawanti wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kayuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Penemban awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan. Niring sambikala anginipun sami mapan wonten ing Praja Ngamarta. Syukur-syukur, Ger. Syukur rinten pantaraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat supadosa paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih, Bapa Penemban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ing ngangka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan. Sawanipun ingkang bapa ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana.
dipunutus dening Koko Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten. Menapa wigatosipun bapa menemban? Menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa? Utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa? Lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi? Upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa, lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sak kadang? Menika ngaten. Namung saderengipun ingkang bapa ing Sukalima menika punjo atur. Menapa dipun parengaken radi majengake kula ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu Puntadewa. Supados sak mangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Kula semanggaaken bapa Penemban. Purbawasa wonten asta paduka bapa Penembaning Sukalima. Oh nggih, nggih. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Anak Prabu Puntadewa. Hendra ingkang Guswito rum tasiring samirana mri Sekar kadung kok ngas kandanya mawer aras renaning griya dosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing amarta pun Dharma Kusuma. Dene mekaten ya sing pangandika maduka bapa Penemban. Mila ingkang saking menika sumangga bapa kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan bapa Penemban Durna supados tedhak wonten ing praja ngamarta. Oh, sampun ngantos gadhahi raos kuwatir, nggih. Estunipun mboten bab ingkang awrat namung mugi mboten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi antatosna ing kawuningan. Estunipun malih-malih menapa sampun wonten tigang candra ing lenggane kang dinten sak mangke menika. Negari Ngastina kados ketaman Welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman Begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul angrembaka sedaya pecah kasulayah. Mila boten aneh menawi negaring Ngastina tumunten awis boga, awis wastra andadosaken nungsang kuyang sanggyaning para kawula nggudel bingung. Sami loro boga tuwin wastra. Dumadakan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten praja ing Amarta utawi negari Ngastina. Kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak nekseni lumadosing pegeblok tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mboten kanyana-nyana negari Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumuntun anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja parandering ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuling dangu ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa pinasran supados amberak memelak ing Jawa teng lumanduk wonten negari Ngastina.
wanci anggara kasih ingkang bapa ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udha kawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa. Sampun karawuhan Jawata. Nuni nggih. Namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh, Begawan Durna aja kuwatir Mas lan Sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta, Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusih Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang ditahi, mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi? Lan jenenge sapa? Mbawisike sapa? Adat lupia sing wis kelakon kaya ngono. Kuwi ra adat lupia sing wis lakon iki ora patiya kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane, mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna juga ronggon mutapa. Aku mengongi wae mengunengen, ewadene sepo sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku, tumuli dewa mau terus saking gone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa? Siji Tombak Para Welang, loro Payung Tunggul Naga, telu Pustaka Jamus Kelima Sada. Mangka kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Ger, sawanipun ing Bapaing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten sukalilaning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ngampil wujuding pusaka tiga. Iki menika Tombak Para Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus lan Jimat Kelima Sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung Tunggul Naga, Tombak Para Welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasané pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina. Tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung kinarya tumbal ning negara Ngastina. Bener, bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara, nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sawetara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegebluk kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh tak weneh karo kowe? Nadyan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya, aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau tak kon golek Banyu Suti Perwitasari, nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tido-tido karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tido-tido karo pengendikaning Begawan Durna? Ora perkara tido-tido. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dinggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tido-tido atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara. Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kerak ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau awel
bakal maringake pusaka marang Begawan Durna. Tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula ngestina padha pating slebar ora karo-karuan mergo ketaman pegebluk. Oh, iku dara. Soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin entremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe diamoni nyayel. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, werku dara nggo namu iki pancen. Ora ana iki. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tak gatekake. Yo. Monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah, yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada, tumbak karo welang yang lan payung Tunggul Naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Samun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapak penemban wonten dawuh, Ngger. Ewoh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhui. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi dados ing kawuningan dinten sak mangke Pandhawa nembe gotang bapa menemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yai Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta nilar kasatyan ing Madukara mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumendhe banon kang tinumpuk bapa menemban sakmenika ngaten kemawon bapa menemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun nyayi panengah mangke menawi Yai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Loh. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka iki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka gone lunga saka negara Ngamarta. Itu wis ana sak candra ketulungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko telung sasi lunga meneh. Wah, mulo Durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara? Iye. Nek kowe mau-mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Loh, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedhaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Loh, Ngamarta kok kaya koncatan yoni? Ngamarta kok kaya koncatan kekuwong, kaya peteng dedet. Saka petunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono. Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan menyang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Heeh. Jagat lor kuwi ya opian.
Mengko yang kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Panjenengan kuwi isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Kula nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi bapa menemban? Inggih kula nanggen kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa bapa menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin, tiga cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten garing Amarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing Sukalima, Ngger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi ngene miang kali ing kangkung. Oh. Peksimi beruluke ngungkuli langit. Paksimi perlu engung kulilangit. Oh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Medhaken sabdanipun ingkang bapa nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna. Anyarengi gedhering jaba. Sami alok yen tono nayaka ing minggah madaning datul negari Amarta. Tanasanis kejawi amung utusan saing karang kadempel miyak kang samya sumewa. Akadha cingakno teng Amarta Prabu Darma Kusuma wau.
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awi to deden ceng den cengan oong jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara gawe kaget tak kira yen to ratu sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak waspadake raine ora panglingi kira Bagong to wah caedan linyilih sandangan nanti tak kira nek anakku Gatut Rama Kyai Mbo Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono none nggih sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Bagong tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra? Putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun pono kawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apike ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah penemban duna bareng teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ponokawan Bagong padha rajo sak praptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepaneng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabekti kula kunjung saripun Prabu. Wo Prabu dengkul atos. Mengkita kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Bagong Wadrarjo. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggo. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, kok dak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padharjo sak praptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng ning sambikala. Oh iya tak tampa. Mengestuku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Ponongan Bagong Padharjo sak praptamu. Mengestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Nun inggih jimat. Menana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya, Bagong. Nggih. Ana apa, Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling
ron klopo apuran tuh hamba pilih wonten lepat kula nggih kula ngunjuk terus sampun kula Prabu Darma Kusuma. Injo ora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gini. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Sakniki tenggriya nika mung kantun kecap, kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa mung mripate tok sing urip. Mung kecap-kecip. Nek maampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasane nganu gegere ngawak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun sedo. Monggo nek bapak sedo niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget iku lho. Wah, warisan. Diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lagi ini bapakmu iso omong. Saget. Omong iso. Neng lirih. Kuping kula dadak kula templek ke enten. Tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten iku. Lah ya lek momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur. Apa, Pak? Iya. Matur sinuwun Prabu. Punta Dewa, nek aku butuh pusaka telu kanggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wasiloka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinting. Ora welang, tembe karo ora welang. Ora welang. Tumbak karo welang angka loro payung motho. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung motho. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, Pustaka Jamus kelima sada. Nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih, kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges sinuwun Puntadewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka tiga meski mawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara giatut kaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten
Nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Ora kudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padake tawon. Dilangin tuku kanggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku kene omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten? Ternyata Pandhawa dilabuhi sepenak-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong. Nun. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapakne waring dawuh nek aku waras, aku golek indaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso golek indaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa golek Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Ora kudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula trimo maringaken wae, Prabu. Kok ora bulo trimo maringaken? Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken, geger sampun, geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun ponokawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, ora kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Kang Durna? Iya. Kang Durna mbutuhake pusaka telu sebab e ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangkene yen sane kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo ngestina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo Ngestina abot sapa? Kula ndherekke sampeyan niku nganti sikil digo sirah, sirah digo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampeyan kok ajeng mbelani wong Ngestina. Sampeyan lek kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngestina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Ra. Sesuk. Wah, rasih do ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa? Apa orang gagas zaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa wales winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho.
anu, lu dira pethak. Getih putih. Caedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangpare nggih Durna. Mangpare nggih Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho nang pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Alindra. Menapa panjenengan boten saged nindakaken kados mengaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten apa-apa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Sinom Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Ger. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna tinimpahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalihaken berkahis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendut e modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine mung ngargahe cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Hei! Ngapa? Kowe ngeceh karo Bagong Durna, mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lho, nggunakake ngelmu titen. Durna sengkune Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane Raja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngene kowe ndakwa karo aku, kula ora keperkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darma Kusuma ajeng menehke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora sanggo padu. Iki ku ngalah padu mergo kowe wis wani karo Bagong Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 27 wong elek kelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati mung kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Lur nang nganggo sandangan kasatian ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecah iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Bagong Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Bagong Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Bagong Durna. Bagong niku ora wae wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok meng Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyar-manyar rak ning Ngastina.
Ana sampean niku upama gambare diumbulke ora tau iso buka, kalah terus. Aku sampean ajeng nantang karo Bagong. Sane ngene. Sampean butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cerkutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa. Ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamama Surtayu Surni Sinden lan ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning Slam apa ki sasuwene urip Bagong Indralah apa ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakaning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gini wedi. Ngono gedhe. Keseron. Nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo bekal ngono sing tak wedeni apamu. Ayo metu jopo. Lho kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ta. Lagi ora aja tak njoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ngono. Nek pancen kemane metu jowo. Ayo metu jowo. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara ngamarta cembake kowe apa aku sing tekani mati. Wo, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Allah ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana. Karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsina ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsina ya. Nggih. Yo. Ndara Antarsina matur Gatot matur Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Yo. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darawerku Dara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten umur angoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng di goyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lain batin. Yo, wis mongso borongo nggih. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya, ya Bagong aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe Kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso borono nggih. Nyuwun pamit jinuwun. Iya sing ati-ati.
Sampun Ndara kembar. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Dulur kudara kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Nyuwun ngambil Kang Putra. Iya, wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mengke ndak selak. Kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Neng nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka James Limasada niku. Wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moe ngranti suwe banyu sinaring. Nggih to? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Iya, Bagong. Ndara Kudara. Yo, ora mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih, nges nang dawu. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuh nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit ndelok iki ndelok. Yo, sing ati-ati pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo kula ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo kula. Mula kula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane Ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresnane Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar sing pamit. Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sareh-sareh. Wis ya, Yem, inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep sewiyawi-wiyahi ta? Iya. Mergo pun nggih? Iya, sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar? Iya, sing ati-ati. Kula tak medhal jawi, mbuh rawang sulat. Lho, kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Urang gawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngompong wis muni ora duwe. Nggih, Pon, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun iki. Pun mboten nang nggih gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Pati Handaka ana to iki? Inggih. Kok le sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bagong. Kuwi nggo D300. Beto. Nak silih. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Rekudara apa sak bubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora mengko ndak aku ora kepenak uripku mung perkara Bagong. Wah, ponokawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta jejekane. Aja Dimas, pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan, tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan gone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubo. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budhal nang kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadhing panggilan. Sanajan suku kundur ngedaton jlok saking dampar kene kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring Pramban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabun.
kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katinon saking mandro kaya sesanti kamulyane.
matur suwun ya nak. Iya. Wis dibuka swasana limbukan karo mbak-mbak ibu waranggono. Awak dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan ana ing desa Penggung. Oh iya, Mboyo Lali. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem panjenengane Bapak Lurah lan kabeh para bapak-bapak panitia sing bengi iki nimbali karo awake dhewe ya nak. Iya. Dek mben wis tau tate sowan mrene lah iki dipindoni meneh. Didhawuhi supaya sowan mrene. Matur panuwun ingkang tanpa pepindhan adoh-adoh saka yuja dipercaya supaya atur pegelaran wayang kulit sewengi natas ana ing desa Penggung. Duwis terus duwe gawe apa, Mak? Pendak taun diatani ya kuwi merti dusun. Iya. Ingkang kaping 127 nek ora kleru. Iya. 5 kuwi kok ngandani 127. Iya. 125 kok 7. Iya. Sapa sing ngomong 127? Iki lho sing laden wayang iki. Wong ra iso maca kok ngandani. Iki jenenge 125 ora 7. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nok. Luar biasa ya, Mak. Ingkang kaping 127 5. Iki panjen ya wajib dicontoh kok nok. Ora ming ing mapan ana ing wilayah Mboyo Lali ora nanging sak jabaning Mboyo Lali kaya luwe-luwe ning kutha-kutha gedhe ingkang wis padha luntur marang budaya merti dusun kuwi wajib diuripke meneh. Mergo ya ora ana alane ngadani merti dusun kuwi ora ana alane, ora ana eleke ning malah tambah becik lan tambah prayoga. Sranane tambah becik sebab apa? Lho, ana ing merti dusun iki nglumpukke wong pirang-pirang lho. Nglumpukke wong pirang-pirang. Ya, mongko Penggung kene lagi wae ngadani pesta pemilihan kepala desa utawa pilkades. Ya. Sing maune padha pisah-pisah, sing maune padha kotak-kotak, ayo saiki bebarengan wiwit bengi iki gandeng wis padha ngadani merti dusun ning desa Penggung nyawiji tetunggalan. Ya. Ora sah padha gagas perkara bedaning werna kaos lan bedaning lambang nanging saiki dilebur dadi siji wajibe tetunggalan manunggal sayek saeka praya padha mbangun marang desa Penggung iki no. Ya. Nek wis rukun disaning Penggung, rukun kawulane tegese wis padha siap nggone padha nyambut pilkada. Ya, selanjutnya panjen ana pemilihan kepala daerah utawa pilkada ya, Mak. Iya, panjen yono. Ning nek ora padha rukun lah kepiye nggone padha bakal iso menyambut pemilihan bupati dan wakil bupati Mboyo Lali. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, monggo wis padha-padha mencetuskan ya kuwi tim satu hati desa Penggung ya tim pemenangan pilkada. Oh ngono ya, Mak. Iya, mula tak suwun kanthi banget janjane ya ora ana gunane kok nok, kabeh wis padha pinter, kabeh wis padha ngerti apa to tegese demokrasi, apa to tegese pemilihan kepala desa, pemilihan dukuh, pemilihan bupati, pemilihan presiden, kabeh wis padha paham. Ya. Mula nek wis rampung ya wis ora usah dadak diterus-terusake. Upama ana urup-urup kuwi panjen ya mung mbok menawa ana siji piyayi, loro piyayi sing panjen darbe niat kepengin ngurup-urupi ning kabeh mau nek duwe jati diri bakal ora gampang diurup-urup. Ngono ya, Mak. Aku ngene kok nek kowe arep kaya ngono ya sak karepmu, monggo. Ya, ning nek aku ngene. Ya, dadi tegese duwe penemu, duwe jati diri no. Ya, panjen bener ngono, Mak. Iya. Lan uga masyarakat lan desa Penggung wis siap mensukseskan pilkada 23 bulan September 2020. Oh iya. Kanthi tim pemenangan pilkada ya kuwi tim satu hati desa Penggung. Ngono ya, Mak. Iya. Sore mau wis diceritake karo panjenengane Bapak Lurah asal mulane dumadining merti dusun nganti tekan 125 iki pancen mau wis gamblang. Iya. Mula dhe ora usah baleni sing wigati wis padha midhangetake lan tak kira para piyai-piyai kene akeh sing wis padha prisa kok nok. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Lan ngendikane Pak Lurah mau wis di ngendikake kelawan aku yen to panjenengane wis
nampa serah terima ya kuwi pasar penggung saka pemerintah Kabupaten Boyolali neng desa penggung. Oh lah niat rencana pancen akan dijadikan destinasi wisata lokal kuliner malam. Oh ngono ya mak ya. Saya kira okeh tono wong do kepengin tetenguk bengi-bengi ngopi lan sak piturute mula pasar penggung arep dirubah menjadi lokal kuliner malam, wisata lokal kuliner malam khas makanan Boyolali. Oh iya. Makanan Boyolali khas. Iya, iya mesti akeh sing padha dodol susu. Iya. Panjen ngono ya mak iya. Matur sembah nuwun karo Pak Lurah lan sak kabehane. Lan sedaya para warga masyarakat ing sepitados kalian kula sembah nuwun ya arep adoh-adoh saka yojo. Iya. Anggere di streaming ngene iki mesti kowe mengko do dipertanyakan. Kok dipertanyakan piye? Kok keprake nganggo keprak Surakarta? Ah, aku ki apa-apa gelem kok no. Didhawuhi ngene ya wis iso waton sak kamat-kamat sak iso-isaku lho monggo le padha ngrasakake nek kon jebles ya ora iso wong sikil kuwi kulino nyepit. Ya. Nyapit apa jenenge iki cempala wesi terus dituthukke keprak wesi ya nek ngene iki nganggo keprak biasa ngene iki ya sikile njejaki ngene iki ya wis kepiye engko unine ya wis dirasakke bareng-bareng sing wigati rak awak dhewe wis mbangun miturut kok nok. Ya pancen bener ngono ya mak ya. Kanca-kanca komplit turah. Oh iya. Edan tenan nganti ana sing nganggur loro nok. Iya. Lah kowe nek dawuh ya waton tok jaki sapa-sapa. Aku ki soalé kondang dermawan kono. Oh. Dadi sapa-sapa sing nganggur ki tak jaki engko nek kira-kira bareng wis ora ana turan terus aku dhewe malah kaget. Lho, kok teraturah. Iya. Kul kakian sing ngejak. Ya wis ora apa-apa. Seni iki dienggo seneng kok. Ya kadang kala dienggo pangupa buka ning kadang kala ya dienggo seneng pokoke ora usah dadak ngoyo no. Ya. Awan mau ya wis nganggo wayang. Iya, dalang saka Merbabu. Iya. Ki Geter Pramuji Widodo ya apik no. Iya. Saiki pincang ga lho. Mergane jejaki keprak Solo ora nganggo cempala. Iya. Nglokop kulite. Iya. Ya ora kulino kok. Heeh, ora apa-apa waton. Dudu liyane sik nglokopno. Iya. Matur suwun ya, Mak. Iya. Sindenmu eneng pira? 8. Iya. Diaturake mrene. Wah, jan luar biasa iki. Nom-nom. Kabeh sigrak-sigrak. Peraturan rombong aku ki wis sinden umur 50 ki langsung tak cutak. Oh. Tak tokke. Ha iya. Kaya-kaya sing pinggir kae wis 50 luwe. Kae ngayel banget enok kae. Wis dicutak merambat bali meneh. Wis dicutak merambat bali meneh ya wis dinengke wae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Larep cutate wong kae Mbak Yuku dadi wis nendi-endi ya nepotisme. Ah nek Johnson iki wis kudu nepotisme. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ayo karo sinambi tetembangan suka-suka parisuka. Iya. Iki dirawuhi penyanyi Bapak Bupati apa rawuh? Ketingale nek ora ya Bapak Bupati Sena Nugroho kanthi dalang Sena Samudra. Diwalik ora. Nek matur sembah nuwun. Iya. Iki mau saka sing ngaturake rokok mau no. Ya saka nuwun Sri Uning dari Laskar 45. Wo oh. Kagem Mbah Hadi Judi. Oh iya. Lan perlu tok ngerteni yen to wayangan iki murni swadaya masyarakat lan uga dibantu donatur terbanyak. Oh iya penyanyi Bapak Yuli Suprayitno. Wo oh. Pak Yuli sing paring donatur terbanyak. Iya, Pak Yuli Suprayitno matur sembah nuwun Pak Yuli. Sampun paring donatur tambahan kagem dono wayangan. Iya, sembah nuwun ya, Mak. Iya. Saking kula warga Penggung salam jumpa lagi Pak Dalang. Nggih, kula nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Bapak Sogol saking Malang.
nanging dalem wonten kali kendang dipun dampingi sinden kilen piyambak. Oh nggih. Nyuwun gending sinom nyamat gending kekintunaken dumateng Bapak Yuli Suprayitno sugeng midhangetaken sinambi main catur. Lho. Matur sembah nuwun wassalam. Ya. Ya diaturake nok. Ya. Sing kepareng nyekar ki mau nyuwun caping gunung ana sing kepareng bawa Bapak Sogol. Pak Sogol ki sing ngendi? Aku dhewe ya urung ngerti. Ya. Bapak Sogol saking Malang. Ya. Kayane pindhi wiyane? Urung rawuh. Paling lagi tekan Ngawi iki nok. Iya. Ini wis limbukan le arep nembang lagi tekan Ngawi Pak Sogol. Heeh. Ya di selani dhisik nggo mbok menawa rawuh rada randhat. Iya. Iki ana sing nyuwun saka mau Sri Uning nok. Ya alon-alon ya Mak. Iya, ora san dadak ngoyo. Sapa sing arep nduk aturi nembang Sri Uning? Sindenku Mbak Elisa Orkaro Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sa. Kowe awalan kowe ndak. Sekalian sisan ngono ya. Heeh. Ya. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Ah. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun peng kalih niki, Pak. Pun peng pindho kuwi sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kelingan kuwi. Anu bar anu niko bar semaput. Bar loro niko terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih. Mboten napa-napa. Dikersake karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Ha. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blasteran kok nok. Oh. Blasteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka? Toli-toli. Ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadine. Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka toli-toli, ora ngomuni toline bapakmu kok. Nah, iya. Bapakku saka toli-toli tutut toli. Ibune saka Lambelu. Nggih. Ya, meno dadi wilayah Sulawesi. Nggih. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yogya. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah, iya ya. Namung laris yo. Sedinten. Heh? Namung sedinten. Heeh. Saiki Sulawesi yo ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa yo diaturake Sri Uning. Nggih, Pak. Nembang sing akeh. Nggih, bawang nggih. Karo ngenteni minane Pak Sogol iki mau jar. Sogol. Nembang camping gunung. Ya, engko nek ora ana, ya ben ditembangke ibu-ibu waranggana. Ya. Mangga. Neno neno. Sinebut pa lawan putri. Disiarke lumantar streaming. Streaming Dalang Sena. Ya. Dalang Sena kalih wau wonten. Sapa? Napa? Dwija Kang kok napa? Oh iya. Dwija Laras. Dwija Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetreming no. Jare iki tambahan ana sing nyetreming ning ming rileks saka omah. Rasa domong nggih. DG channel. Ya. Iki channel Bebelo Wiratmoyo.
dan murung sri huning kukur dadi dadi mustika ne Oh,
Katuragan. Pinter ya, Mak. Lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mulo ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen. Ngono ya. Heeh. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelan nipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelan nipun niki ten cengel kula.